Mangku tonggir para putraku Pandhawa kang tak tresnani. Nunjukake puji syukur ngersaning Gusti Kang nyipta jagat. Dene pun ibu lawan sira kabeh tansah pinaringan dening Gusti. Ketitik wiwit lakon bali segala kula ngandhiri kalenggan iki. Ibu lan sira isih pinaringan wilujeng niskala ya nggih. Penandang kang abot raping aku lawan sira bisa dilakoni kanthi rahayu kabeh mulya awit saka panemaning pangeran lan pituwing Gusti ya nggih. Menawi kaluhuranipun Kanjeng Ibu mila kanthi menika boten wonten ingkang saged kangge panonopan gesang kula sakadang. Namun kejawi Gusti ingkang nyipta jagat inggih Gusti Kang Maha Nirah. Ingkang kababaripun siang Pandhawa kula sakadang namung pasrah sumalah dumateng ngarsaning Pangeran Ibu. Sapa bagi susudi cemurung dene sira datan ngutangake manembah marang Kang nyipta jagat kula. Ya, anak bocah gagah Bratasena. Napa kundi buku sawise surat dawuh kelawan Bathari Naga Gini awit dawuh saka Pukulun Bathara Antaboga sira kadhawan tetep mapan ing kayuwangan Sabta Pratama kemang apa teka sira mopo kulub upama sira gelem jumandha ning Sabta Pratama peniburan sira sakadang ora bakal kedaran-daran urip kaya mengkene. Jalaran ibu lan kadang-kadang padha melu nempel katrimaning uripmu ya nggih Bratasena. kundi buku kang tak peteni mulane aku mau condone Sabta Pratama jalaran rasaku durung gelem diajak mukti. Bratasena kaplalah mati bareng karo babuku lan dulur-dulurku. Tinimbang aku mukti merga saka melu bojo. Kasunyatane kelabuhanku isih dibutuhke Tribrayan. Buktine aku bisa nglabi wong negara Kacaka kanthi mateni Prabu Baka Ratu Buta kang arep mangsa menungso. Menapa kang dadi atur mukul Werkudara kang bisa mateni Prabu Baka mau tegese sira kulo wis bisa merdikake uriping para kawasan Kacaka Bratasena. Kesaning Pangeran Panjenengan aku mung dadi lantaran kunti buku. Kula nuwun Kanjeng Ibu semanten ugi pun terpati kanthi kula ngupaya boga kang yadi kula kembar pranyata kula saged damel atut anggenipun jejodholan Resi Sagotra kaliyan semahipun ingkang sekawit boten saged atut Ibu. Kepala Nata Permati pun ibu kenekseni bab aturmu kuwi sabanjuring nggih anakku Pandhawa pun ibu kepengin ngudang marang sira kabeh kajaba tekun pangibadahmu kuwi banget wigati aja nganti ditinggal menuga singkira watak durgama dursila durjana durna lawan kaping 5 iku durcara ya nggih. Kados pundi werdinipun lan babaranipun cemadhong dawuh Ibu. Durgama kuwi tegese ora antepan miyur tekate langsung ngulunggi. Ngerti ya nggih. Watak ora antepan iku mbebayani kepaseni kudu enggak kemadoh. Arep mati urip-urip bareng urip malah mbilaeni. Wong kang miyur tekate mau padatan gampang dikrenahkan dipujuk manis manwara ya nggih. Nggih.
kaping pindho yaiku Dursila kang tegese wong kang ala bebudene sakabehing laranganing agama padha ditindakake tembane wong mau datang darabugi kebengan utawa gondelan ya nggih ora neh yen urip persasat aji godho jati aking ya kuluk inggih Ibu kang kaping 3 yaiku Durjana tegese watake seneng colong cupuk kaping 4 Durnala yaiku terbi watak sae drengki seneng adu-adu utawa mbak cucukan inggih dening mekasan kaping 5 yaiku Durcara tegese kula ngumbar janji nanging nyuwayani ya nggih emang perkara mau sila bisa nyingkiri Tam bisa nyingkiri yakti bakatin untuk murid-murid ingkang hangelar jagat ya kula inggih kawulan dipun Kanjeng Ibu pundi para anak-anakku padha tak kudang tansah ngagem marang hamba limang perkara ya kang sinebut Pancawarga kula apa sing dikarepake Pancawarga neh pundi Ibuku Pancawarga iku dalan kang hanjep marang kautaman Bratasena yaiku widadda wicaksana wibawa wiraga lan wibisana Bratasena kuwi apa kang dadi wendine Prabu pundi widadda witegesi sembada bangkit ngintasi karya bebasan bisa nggelar uga bisa nggulung banjur wicaksana yaiku tabringungak kahanan mulut ing nalare bisa nimbang bener lawan luput setengah watum pangsuh lamun nibakake sakabehing karampungan ora milik ngendong lali ya nggih dene wibawa yaiku darbedaya pangaribawa lakune kudu sabar sugih pangapura kang sarta ngajeni marang penuling liyan sabanjure wiraga yaiku ngurkepiraing tata krama tansah gawe semseming liyan orang bisa manjing ajur-ajur kuluk iya ingkang pungkasan yaiku Wibisana tegese mabi marang bebener nadyan kadangi pisan yen luput kudu dipidana ingkang satimbang kelawan dosa lututane wong kang Wibisana yaiku watake legawa seneng ngudi marang jayaning kautaman ya nggih inggih Kanjeng Ibu mugi-mugi para putra saged angrasuk dumateng hamba Pancawarga punika rawuh Kanjeng Ibu waton ngagem paugeran teteken-tekun mesti tekan gegayuhanmu nggih anak-anakku Pandhawa dadi atur-atur miturut manut semangat mring Gusti dene sikil yang utama pauto kaya mengkono ngedhengi imbal pangandika nggih sang ratu Kunti dalih para putra Pandhawa pataning sing abiyasa leneng indriya mangun kun kambuhan rimang
biasa sarawu paduka wonten ing padepokan Manahilan kula ngaturaken sungkem mugi kunjuk ing sahandhap karo Kanjeng Rama Panembahan ing Saptawarga. Nadyan kula sakadang mugi ngaturaken pangabekti kunjuk dhateng Kanjeng Hyang ing Saptawarga. Iya ninipun di tani brata apa dene sira Puntadewa Bratasena Pranadilawan kembar ingsun tampa ing lega tiasing sun saka ninipun kabeh wayahku Pandhawa. Penemban ketemasa para paduka penemban keparna Kunti saha para wayah cumadong dawuh Rama. Iya nggih. Prita tatang iki kang sepisan mertui marang Karharjanira Suranglah putuku Pandhawa. Bagya mulya tiasing pun bapa dupi nyumurupi sira anakku kabeh padha tuwa rahayu. Pun bapa melu kajunjung asmaku jalanake pawarta kang tak tampa. Menawa sira pun kang Pandhawa nindakake lakon kang sesandang katon oleh padha ikhlas. Kang nirambana rasa ikhlas mau mahanani ora ing sabet penandangmu Kundi. Duh Rama Panembahan ora mau si Kundi dalah anak-anak kula menika wonten ing ingkang nglampahaken sedaya ingkang kula lampahi namung kula sumanggaken dumateng ingkang nyipta jagat Rama Panembahan. Iya kanthi tekun lan kandeling panembahmu marang pangeran ora ngokan menawa sira saat najam kabeh padha jinangkung dening gelar jagat nini ngaturaken kanggo nuwun Rama Panembahan. Mligi kanggo putuku Pandhawa sethithik pitungkasing pun kangge marang sira aja kok dilalekke ya nggih. Inggih kados pundi kang wayah Pandhawa cumadong dawuh Kanjeng Hyang ngene nggih punta adimu kabeh sira kuat najaning Narendra Tama dasar ibumu tutur sing ratu Bintara wiwit sira brol lair saka nggawa garbaning ibumu ya tindakake ing selawase uripku ya nggih dene kang kababare sepisan tansah rumeksa lan karharjaning bumi kelahiranmu kaping dwi tansah ngayomono marang para kang padha nembah ing saning pangeran kang nyipta jagat. Kaping 3 kudu tresna ing bangsa asih marang para kawula dasih. Kaping 4 tansah tuwuh janji uga angandhemi marang sabda kang wis karedar. Geneping kaping 5 yaiku kudu tansah tunduk bener kanthi dasar adil. Yen to limang perkara darmaning kasatan ausih kasaya marang putuku Pandhawa ing kono sira lagi sebut sajatine satriya ya nggih. Inggih Kanjeng Hyang ingkang wayah Pandhawa nyuwun pangestu mugi-mugi mboten luntur jiwaning kasatriyan kula sakadang Kanjeng Hyang. Iya Pune yang tansah pari pangestu marang sira sakadang nggih Puntadewa. Kajaba saka iku pune yang wis pirsa menawa putuku Bratasena wis kasembatan palakrama entuk datari naga kini atmajane pukulun Bathara Antabuka nalika lakon bali segala-gala gandeng Bratasena wis palakrama mula murih adile anakmu mbarak Puntadewa kudu enggal nglakoni palakrama Kundi. Rama Panembahan menika junggo saat kalian batos kula pilih anak kula Puntadewa enggal palakrama Panembahan. Bedalen dadaku batinku gemengkono Bratasena kaselak kepingin barka kanggo ngomong wanita kepiye nggih Puntadewa apa sira keduga minangkani pamrudi Hyang Saptawarga mau kula. Duh Kanjeng Hyang saha Kanjeng Ibu sesembahan kula menawi naos kula sampun pantes ngembat watang ing sakngiring turangga kula namung nderek dawuhipun Kanjeng Hyang saha Kanjeng Ibu
dasaripun gesang kula sampun ngantos dipunregeti ukara ingkang nukarta dhumateng dahipun Purwundin. Syukur bagi sawunggir dinuripmu sira kebaki marang Tata Krama ketitik putuku Puntadewa tansah bekti marang Purwundinmu kaki. Lekasmu iku dadi tepa tuladha marang para muda liyane kang wektu iki lagi ningset budayane ya nggih. Matur nuwun Kanjeng Hyang. Kula nyuwun dawuh Rama lajeng wanudya pundi ingkang pantes minangka jadukraminipun kewayah Puntadewa Penemban. Sumurupa pundi wektu iki negara Pancala Radya ana sayembara. Isining sayembara sapa ingkang bangkit ngasorake kasektening Radyan Gandamana ing kono bakal kadhawake antuk Dewi Drupadi Atmajane Prabu Drupadi. Mara coba putuku Pandhawa padha ngupu sayembara mau. Sapa ngerti menawa ing kono dadi marganipun tok nggon bakal Palakrama pundi. Manung kang rumangling Selena tanpa kanin yen tantuso Nanggo sangkyat utomo Abioso kakek kula diri kunti ibuku pangrasaku asusandarta kanggo kang mumpuk sayembara perang Bratasena ingkang saguh ayakardi Kanjeng Ibu saha Kanjeng Hyang kula maos bombong manah kula dadi Kakang Mas Dina kelarang ban badhe nindakaken kardi ora semenika satunggiling margi pemerep permadyan nggih kula badhe ngaturaken bekti dhumateng kadang kula werga Kakang Mas Puntadewa ingkang menika pun permadi piyambak ingkang saged mupu sayembaripun Paman Gandamana Kanjeng Hyang. Ya makene iki bisa mbombong rasaku hamardawa yuswaku bareng pone yang mirengake marang kabeh kesaguhaning sira Bratasena sira Pramadi. Gandeng kabeh wis padha saged mupu sayembara. Murih adili prayogane putuku Pandhawa kabeh padha budhal. Mengkono Pancala Raden Gandamana arep milih tetandhingan karo sapa padha ladenana. Yen aja nganti kawistarani menawa sira iku Pandhawa. Luwih prayoga yen to sira padha ngamur kawula. Kanthi mimba satataning Brahmana utawa pendhita. Awit yen Gandamana ngerti Puntadewa ingkang nglamar Drupadi, ndak kira dheweke mesti gegancangan ngurungake sayembarane. Jalaran Gandamana kae menungso ingkang watake lumuh keputangan budi. Tur dasare uga siswani wong turane pangku ya nggih. Meninggih kisaken dawuh Kanjeng Hyang. Gandeng sampun prawaca dawuhipun Kanjeng Hyang. Eyang saha ibu kula nyuwun pangestu nyuwun pamit. Tunggu beda mupu sayembara dhateng Pancala. Aku kula pamit yang abisan pundi ibuku. Kula inggih nyuwun pangestu Kanjeng Hyang saha Kanjeng Ibu. Kula mboten kantun kula badhe nderek Kanjeng Hyang saha Kanjeng Ibu. Iya nggih anakku Pandhawa. Pangkendhat pun ibu tansah maos donga suci konco ngersaning pangeran. Muga entuk gawe laku mulang bisa bali marang manah ilang kang rahayu ya kuwut. Jaya wijaya jayanti kanggo putuku Pandhawa. Muga Gusti Amrita jagat tansah aning marang kang dadi langkungmu. Satemah putuku Pandhawa unggul jurite lan kesempatan boyong Drupadi saka Pancala Prateng manah ilang ya nggih. Sikra kang para tumingal
laju tindak ing sangya para Pandhawa anggelak lampah muhinggat patopapan ing sedaya ing nagari Pancaradya manjing wonten ing madyaning wana dadak sakawa kandhek lampahing para Pandhawa papat yaksa wingking saking dadang mangure.
Pandhawa tapa kanthi wisaya indriyak sasara maruta pawon napa marakono samirana lan warayang tonto bayi wisikan pagulingan limo Bersama katra maksud mandang-mandang dan nangkan ini maga peginang aku aja lihat nang jadi apa ngaku buta bali takut ngendi donggo sapa pertakon susang sama parat mating nang mayore jeneng tikok lo linteng may bali nang aja peginang Gus panengah Pandhawa kasih Raden Permati dasar para nyoba sebetulnya manggung yang di Gus ngetutake krana ngati jumangkeng sugeng netra ora kematus kudu bali ke Bali induk bacot ora entuk urut rasa mani karaku apa mengang tak wedeni wewe bang wewe putih ulul panas pati nang udah blak pange wala ke kajeroan Gus
Krura kiri-kiri Kenyaliran Prabowo Abang kawalakara Mangwoh mungaso Amin pulang hanggulir singon abdo Kabyayo narsa maduk-maduk Raja Sadraja mati taimbarang japa jenengan Permati kekasihku Brutasa Paranik ya kala dahulu Bilakna pati nirwaku Dikepura arsa legane wah hantu baleng bedhok sasat sampe pundak kirek ngriok bleduk panama
wah ganti mungsuh parek Palukon lakon ning lekas kita ing uding itu kendhong ing Palwapindo lan siting kakung karakan hanjrah sabdaning soto kakuluk asauran sangono paneh rahino leko pangkaton sulirat
Minggih gumlaring Pandhapi Agung Negari Pancaradya. Ketika Sang Prabu Drupadi kapitarak ing Singangsana sinebaing nglayu Raden Gandamana tanpa antara dangu. Ketika wonten papaning Brahmana cacah gangsal kadosta Sang Prabu Sidra ing mangke Mas pausaken dhateng papaning Sempara Brahmana teka mangkono wijine sabda Sang Prabu Subasila dhumateng kang katemben Prapti. Nyabragening kalang jiwana kelarapan kamuncan lagi bermain sulung sorot pampadan cahyaning paloka katilangit nambang pantas ulana pamaneka wintang tuliwa kusumaya sumaru lumrape kang sekarang kadijado Yai Gandamana wonten timbalan Prabu iki kok ana Brahmana cacahe padha sareng Pandhawa yen iki penanggone genah yen iki pandhita yen weciwane kok wis lungsek tur ora mati resik pengagemane lha perbangun Yai wis dipokaken Prabu yen menunggu kisana
Pinantur harjo tataming Pandhapa Pancala ngene iki sama. Inggih Gusti Raharja sareng kula sakadang niskala margi ngaku sira iku awangan sendi sapa kang dadi jeneng padha ngaku dewi-dewi. Kula inggih kula wingking saking ering redi iwana nami kula pun Resi Darma inggih kula wingking menika sedaya-sedaya kula Gusti iya jeneng kula Si Sarosa nami kula Resi Minduma kula pun Resi Suka inggih kula pun Resi Rahayu Wanurna aku Gandhanama inggih ana parigaya pohen Darma Sarosa Minduma sira Suka Rahayu padha sowan marang Sri Prabu Durwodo inggih malayan menapa Gusti mila kula sowan Cemantaka minggahing pandhapi marak Sang Prabu Durwodo wigatos badhe nunjukaken suntemung kesanipun Sri Prabu Durwodo Kacadasaka kuwi anu sedulur papat iki bakal mupu sayembara Raden Gandhanama jalaran kepengin goleki jodoh kanggo Kakang Resi Darma kajawi saking menika lan pilih dipun paringaken Sang Dewi Durpati kawula suwun minangka dados semahipun kadang sepuh Kakang Resi Darma menika Gusti. Iya bener kandhane adhiku Nimbuna sing jeneng Durpati tak jaluk dadi bojone Kakang Resi Darma kanthi aku kudu nutuh sayembara Raden Gandhanama. Iya jagat Diwatara para Brahma iki apa padha maya ora atuh apa piye uripe wae katon masyarakat tekawan ngucap nyuwun para krama lan putraku Durpati. Lah iya apa meneh si Bakah kuwi matur bakal nutuh sayembara ning Gandhanama apa kira-kira wis ora kerasa donya lho iki. Para raja para satriya sing wis kulina bandha wae padha kalah karo Gandhanama. Monggo iki Brahmana ora tau perang. Gayane mung sembahyang kok arep nuku sandha kuwi apa ora kuwatirake kaslametane. Panjenengan sedulur ora gelem tak terangake keterangan. Ing sapa apa dene aku bakal nuku sayembara. Iya betul tinggal diperti marang sedulur tuwa kang wis dewasa kula kudu tak goleki bojo sabab nggon tata krama wis ngandhakake menawa sedulur nom wajib bekti marang sedulur tuwa kang dadi ijo wong tuane gane uripku sak sedulur iki wong masyarakat ngomong ninggal marang tata krama beda karo wong sugih wong sing kedandan ora sing padane mau bisa kanggo nino wong panjenengan kena kanggo nuku wong masyarakat mula kala masane cacane rada gendung kumalungkung ngentengake marang tata krama monggo yen gelem ngerti tata krama kuwi bisa ngedohke marang panjenengan wae lah dalah nyampluk alus iki bener kan Si Sarosa iki Resi Darma kula Gusti aku takon karo sira raning sira iku Brahmana mesti wae sirik marang ujar kagorowan mula langsung kanthi jujur iki badhe ndang menapa Gusti wong papat iki yen karo kowe apa sedulurmu tunggal Yayah Rena apa tunggal eyang apa pitungan kang wis becik lan raket sesamane kuwi Jogoro sabab menika wonten ibu Gusti beda ibu inggih Ademu Sarosa mau matur menawa
sedulur tuwa kuwi dadi jane wong tuwa. Wong tuamu isih butuh kakon putri apa wis ana kang sida? Ayo matur sing jujur. Kakon ora ilang papamu. Ini tiang sepuh kula kantun biyung sekali bapa kula sampun sedo wis sedo inggih lengang priya mangu kang kanggo paduman pitakon kalapasan taringi meneh Tuan Sulamu Jogoro eri mogor pisan bakal goro sepawasi lan niku ora patut ya dadi wong sing ora jujur tapi menungso kuwi ingkang baku ana nggo jiwa lan watake kuwi ora pendolo to pendolo to ini tak atus